Gumulung mangung sireng sata Kurawa kambah ongke surukatite merut layut sagung praratu pripun man bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak. Mule kula medal saking Karang Kadempel, saking Pendapi, kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulak, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak le. Nek ora kanthi cara mengkono Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhakake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar Murina ora usah wedi kangelan, Bagong cekelen. Petruk cekel, Gareng dicekel, dibondo leboke pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Lah dalah. Rewikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk Gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, wis taken dawuh. Ning sampeyan ampun keri. Sampeyan yo maju ngadepi anak-anake Semar. Ayo, aku sing ning ngarep ning kowe sing tumandang lho Dur Kartomarma niki. Wis taken dawuh. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawe gelar Irawang Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih Sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petro, nun, Bagong rene. Nggih.
Gong. Si aku lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Pati Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Ha kowe njelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara lho. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora iki kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Iki wong tuwa bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Pati Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedhang, ngono to? Lho, Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap? Kae pipa rokok. Udu pedhang. Wah, nggih pipa dudu pedhang. Lah terus iki piye? Piye iki wis do perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genah boyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong marang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Iya, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar, nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu Gandeng Ndara Antasena pun mboten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing mbelani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndara Kartomarma.
Ndara Surtayu Petruk kowe nungkul mboten? Nungkul nek wis tekaning mati, lakon penjangka monggo. Mati. Wah. Kowe diat. Udar kowe. Mati. Durmagati dacal kepala nyata Pitelu. Kowe lajan dadak gleleng pacakmu gembelo cilahmu. Ketemu karo pengelan Halya Durmagati. Cenopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Napa? Masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kaltomalma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Durmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa? Cinga-cingane Ngastina. Lah mega tak klecak cilahmu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan. Pamel. Gembelo gleleng, ora gembelo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Nyo. Modal kowe. Ica lolo jempolku suwe-suwe nek carane ngene. Celo, drame iki celo wae. Des ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut dlam. Iki ngeplak wis lara cates-cates lho. Nah, modal ya, nah mburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ah. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu ning ngene. Aku duwene iki lho, Lho. Wis sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ha ya wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Derek. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut ngluthung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane? Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggo kampak. Oh clewek. Modal. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu lho. Aku lho 20 sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Ha wong saka wesi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lek entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Kene wong numpak bis keli. Mati kowe.
Nek wonten sampeyan niku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemabut megulu karo kowe. Yo. Kene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Nyoto, nek ora percaya. Ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengapsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Truk. Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Dituwi jleng. Rapas. Anjir dituwi jleng. Kenang apa le? Ojigel. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurek. Uli. Uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk ning dheweke niku mboten jujul len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk len nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. Ele diganti L. Tetep uli. Ele diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uri. Dengkulmu melocot. Malah cengengecan lho. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula madhep mlika adep-adepan karo Petruk. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu Mogati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo tak celenggalake. Sik iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalake. Monggo. Oh, ana tamu. Olah. Lah kok monggo? Nyo. Monggo. Nyo selenggarake. Betul. Cengel kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nuthuk dudu Petruk. Bagong, Man. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jleng, kula klekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Klekaran. Lah terus kalah, Man. Mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkarane Petruk ki ponokawan kowe meng batur Petruk ki ponokawan kowe meng pangeran pati kok kalah karo batur iki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ora isin. Lah, isin iku nggo melem ilang.
Lah masalah mudul wakat temudi-mudi wis kalah karo Petruk kon dadak ijen lah madang tenan. Cinan maju ra kowe. Momong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lan terus pikir kula cerat. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicit. Maju. Kaya ono kerupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek kan. Kuping iki mbok sok digunakke ngrukok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wah, dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kekekekno turan kerupuk entekno. Yo, langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Arep dientekke dhewe. Sampeyan ngomong ya klerak-kleru Petruk jebule mlacat ora. Den, Lur. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu nek edu man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning ora apa-apa kan. Petruk nggih Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tok undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ajri kali sampeyan. Ora wedi mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara.
jotos tos banting jotos jiwit banting pengkal ngabot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane wae aku iso nandhangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos tos. Banting jotos jiwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun e. Aku ya ngantem lho, Tru monggo. Pas ndol diel, ora apa-apa tak antem diel lho. Aku disaut ngene lho. Bandeng ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki karo aku nek ora mlayu ning ngersane Darantasena, ora njaluk sak biyantu Darantasena, kalah kok. Ana wis gelem bantu ditangisi. Apa ya ade sambat apa Darantasena arep tegel Karang Kadempel dibiyuki Bathang Suta karo Sata Kurawa. Ana kowe sing maju ngono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya. Setan. Kono mangkat kono. Gus Darantasena kedrawasanten. Mboten bantu kalih kula kalih Petra Karang Kadempel bumi Angasara. Ora lagi sakjeke urip iki aku kok weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu. Terus tak kon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku tak kon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane. Kok apik? Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Ning ra rasa tak perlu ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mangbelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke belane lambene. Piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Dursasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampeyan sampeyan maide. Ra nyenengke wonge. Yen ra nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeyanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri? Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke.
Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukmaku tok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak kemon. Moh ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng bae, merem. Nggih. Kok iso melek? Telapuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Dedrusra nek lumrah mesti menang. Serasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis kek ngempet ambegan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Oh, Gong. Wis rampung. Mbon, Wis. Lho, Den. Nanti ya, Tru? ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, Apa? pun teng ndero. Wis. Nek panas asine direpe, Gus. Lambimu ora. Men silir. Wis cukup nang kene, Gong. Terus niki daya kekuatane Kowe iso digdaya. yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Gleleng aku yo. Nyuk dengkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke. Mesake ora. Urung arep tok dipanen kok wis tok totoli. Wedan. Mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono Gong ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paling. Aduh. Wah, bajigur sapitan ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah. Wah, hebat. Wah, padahal sapitan kampung iki. Warna-warna. Jedul ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa kowe diantem ya ora ngrasake lara dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Patene ra iso mabur ya iso. Iso mabura mau. Oke, carane Nyewa suwiwi. oh tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung engko barang metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk-gedruk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe. Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki nggawe kekuatan karo kowe. Oke. Ra pengen lho, Tru. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten? Ora. Petruk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe, Gong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan.
Wah, geleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ngandel ora. Lah wis nggawa pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandeg ning kono iki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ndek, Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis nggawa bel. Gawa bel piye? Teng klindring. Turun. Sip pokoke. Nah, kurang golek ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi Gong ya. Ngopo terus? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ya, ngayojan iki apike ngeri-ngeri isuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampeyan iso nabung lho. Ya mengerti betul. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi sih. Dang slupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Gleb ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi? Iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe mlonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite mbok ora. Sajae mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Dursasana. Kowe mau ngajar aku untuk banting ting. Aja jos, banting, aja tos, jiwit kempal. Bengkal. Hah? Saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadikdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe ndek kekuatan tokno legane atiku. Weh, kowe arep wani karo Bagong, Rakon lho. Ati iblis motor wae, ada undus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal gawene Bagong. Mana di mana matanya. Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong wedeni, Pak.
Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadangnata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, ada tembles dening aku kowe ya. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mumet dasku kok. Nimbles iki lho. Kaya ndase padha dasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro aku kapok. Aku kapok, Petro. Kowe ketok apa Petro? Tak pendem. Lho. Piye carane ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoke. Sing diajar Sengkuni, aduh aku culno. Aku kapok. Ayo. Mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro aku culno. Bagong aku culno, aku tak melayu Petro, aku culno, aku tak melayu ngono kan. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlacot. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Cuk. Sembur. Apa kowe? Sembur raimu. Asem kowe ngemot pestisida ora. Kok didoni kok sok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Tru. Kowe iki rasa Kang Slupan idumu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan? Saya le kemranyas. Kowe nantang aku wae, kowe salahe ngelak. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbles sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo. Leno panowat timbles dening aku kowe. do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Lah aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane engko singkirke yo Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo Yayi tak derekake.
Prayitna semuriris eka balik titiyani kandayani Trisanya purnama sasi Siwa Semar kula Karang Kadempel wis katon tentrem ya wo Karang Kadempel wis katon tentrem kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening ingkang saklajengipun kala wau kula sampun matur kula ajeng nyuwun tulung njaluk tulung piye Siwanayantaka gandeng kula niku butuh mongko niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman Siwa Semar bakal paring dawuh apa kula kepengin kerawan pusaka inggih menika setunggal senjata cakra angka 2 pustaka jamus miang jimat klima sada angka 3-nipun Kyai Nenggala gandeng pusaka 3 niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat lah sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan kula tak nyuwun priksa kados pundi ya Mas waduh aku dhewe go bingung Dimas Gatotkaca yen Dimas Antasena piye wis nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa matur wae apa anane lan kowe karo aku wajib nyendikani Kang nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan tegese aja mung mertanggung ning lahir batin nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene wajibe kowe aku tetep mleksanani Siwa Semar kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negari Ndarawati nyuwun ngampil senjata cakra saka ngersane Kanjeng Prabu Ndarawati niku tenan yo tenan saestu lho yo nek enten apa-napa sampean wani nanggung syukur yen ngono aku tak sowan marang negari Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala sami kali Ndara Garikaca nek enten apa-napa sampean mantun nanggung aku wani nanggung Siwa Semar iya syukur aku tak ning Ngamarta kek aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku monggo nek bapak nganti ora trima pustaka Jamus Lima Sada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku ning ampun ngatut-ngatutke kula ora arep ngatut-ngatule kakene Semar kabeh perkara tak tanggung matur nuwun Ndara matur nuwun dene sampeyan wis saguh ngudaneni menawi dados pamutahipun ing abdipun Semar Badranaya kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe mengke ndak aber daya kekuwataning wahyu katentreman yo aku nyuwun pamit aku njaluk pamit yo kakene Semar nggih atos-atos Ndara Puspitarum
mangunggung kanduhan rimang lerlena tanpa kane yen tan tuluso mangko sang dia utomo sukmana madin luwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara gawe kaget ora pangling kaya Atmajaku pringgondani tetuka ingkang sowan ngabiyantara ngersaning wong atuamu Ndarawati nggih Gatotkaca padha kanthi harja sapraptamu ning kedaton praja Ndarawati nggih tetuka tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sowanipun ingkang putra ing pringgondani kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Prabu Ndarawati wis ndak tombak karya bombong penggaling wakmu ing Ndarawati ora liwat pangestu ning wakmu tampanana lho pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan nggih kasekecok manggen dengan ingkang lenggah angger Gatotkaca paman garep ruci sampun boten kirang prayogi dipun sekecaken lenggahipun nggih ing abdi Widara Kandhang Siwawati Udawa inggih kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wawati kula tampi dawah sami-sami Gatotkaca wonten timbalan sumengko pangabot Drandamara sasi gita ana wong wigati sowanmu ning praja Ndarawati marata gage matur marang awakmu ing Dwaraka Purwa madya lan wusanane samendhang aja ngantur ing karempit aturna marang awakmu ing Ndarawati wale-wale menapa estunipun sowanipun ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca menika boten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus apa diutus dening wong atuamu kadangku panenggak menika sanes apa diutus karawan kadangku Yayi Darmaji Ngamarta menika gidanes lah banjur sapa ing ngutus kalawan sira kula tetuka mboten sanes kejawi namung Siwa Semar Badranaya nalika semanten ingkang putra nampi timbalanipun Siwa Badranaya supados sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang putra kadang kula Kakang Mas Antarja miwah kadang kula Yayi Antasena sedaya sampun kepareng sowan wonten ing Karang Kadempel Kiai Semar nalika semanten mratelakaken duwen paring pangandikan bilih nampi sasmitaning dewa dados lantaran tumedhahing kanugrahan nalika semanten wanter ngendikanipun Kyai Nayantaka inggih Siwa Badranaya syarat srana supados sak mangke wahyu menika enggal katampi dening satunggiling titah utawi jalma wantah ingkang sampun pinilih kedunungan wahyu menawi Kyai Badranaya inggih Siwa Nayantaka kepareng sak mangke anyanding pusaka ing Ndarawati ingkang nami inggih menika pun senjata cakra mila sawanipun ingkang putra ing pringgondaning ngersanipun Kanjeng Prabu Ndarawati wonten suka lilaning pegalih paduka Prabu maring ana ngambil pusaka senjata cakra badhe kula boyong wonten Karang Kadempel Prabu Ndawaraka
Kagatri sang kapirang uri rangkul kinampet gampedo sang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu garing ya to nggih kabeh aturira wis tak tampa cetha ora ana ingkang cicir swiji nanging saka panglimbanging wakmu Indrawati kosek to lah ing atase Semar Badranaya kuwi derajate ngaceplik kuwi wong loro saudon telu saurupan pangkate amung batur jejere amung Panakawan lah kok wani bakal nyuwun ngampil pusaka Senjata Cakra apa anggap pusaka Senjata Cakra ki pusaka loro saudon telu saurupan kuwi gedhe dayane pamunaing satru sekti ingkang ora kuat sarta ingkang ora sak timbang sak bobot kan kekuwataning Senjata Cakra bakal lebur tumpur tanpa dadi mula kang saka kuwi Gatotkaca kowe bali nyang Karang Gandempel matura marang Kakang Semar Badranaya yen to apa kang dadi penjaluke nuwun sewu Nata Ndrawati ora iso ngudaneni Gatotkaca kosek to lah kok malah kowe ngadeg jejeg malang kerek ana ngarepe wong tuwa sampun dados tekadipun ing putra pun pringgondani menawi Kanjeng Prabu boten maringaken pusaka Senjata Cakra nadyan kula kedah remuk kasawurna putung kabandhemna mapan wonten negari Ndrawati kula boten badhe owel badhe kula ikhrasaken pecah gesang kula lho yen ngono kowe wani karo wakmu Ndrawati nyuwun pangapunten paripaksa kula wantun sewu nggih. Mestinipun kula menika mboten badhe cawe-cawe perkawis menika, namung nuwun sewu gandeng kula menika pangkatipun Senopati. Tentrem lan botenipun negari Ndrawati menika gumantung dhateng Senopatinipun menawi anggir Gatotkaca badhe nuwun sewu wantun kaliyan Kang Woh Ndrawati kula ingkang boten narimaken. Menawi jengandika anggir Gatotkaca badhe kepareng wantun dhateng Kanjeng Prabu Ndrawati kula aturi nglangkai kuwandanipun ingkang pamaninggal Baruji. Ora sah kokan gunung sing tanpa guna. Apa dianggep Gatotkaca wedi karo Paman Setyaki? Nah ingaten boten-boten mriki papanipun tiyang neter katidayan. Kula aturi Merdal Jawi, Rupak Wani, Jembar Wani. Monggo kula dherekaken Setyaki. Setyaki aja kaya ngono, Mas. Setyaki. Ndo mentang-mentang kok kaya gendhewa kowe ora menang karo anakmu Pringgondani. Yen wis kaya ngene iki mbebayani, mula kowe ora usah melu-melu perkara iki tak lampungane dhewe. Ora, Bu. Anggir Gatotkaca sampun kepanjingan. Pakarti ingkang boten sae. Nyatanipun piyambakipun wantun kalian tiyang sepuh, wantun kalian pepunden. Menawi boten kula ingkang ngemutaken sinten malih. Wis kowe ora usah dadak melu-melu Gatotkaca wonten timbalan. Yen ngono wis tok antepi tenan kowe wani karo wakmu Ndrawati sing tawedene apane tinimbang kula dipun dukani dening Kyai Semar kula mboten saged netepi dhateng jiwaning satria ingkang saguh nang nyatanipun mboten kasembadan boyong Senjata Cakra luwung kula pejah wonten ing papan mriki kula wantun ngantepi kula ikhlas nglampahi pejah wonten negaring Pringgondani tiban Senjata Cakra kelakon glundung sirahku parak kersanipun kados pundi? Kosek to. Sing tak butuhke apa? Senjata Cakra. Lah ya wis kuwi gawanen. Wah, tiwas kene ngampet-ambegan. Sami nggih. Kula ya ngampet-ambegan. Kula ngampet sedayanipun niki. Tak kira nek arep ditamani tenan jebul. Aku karo Kakang Semar kuwi ngibarate loro ning atunggal ora bakal iso dipisahake. Inggih. Mula kekarepaning Kakang Badranaya aku ngerti Gatotkaca
Nggih menapa Paduka dadak paring dawuh ingkang kados mekaten. Lah mung tak nggo njajal marang anteping kasatriyanmu sing jeneng satriya ki yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani kuwi jiwaning satriya. Nggih. Jebule isih antep isih manggon ning atine anakku lanang Pringgondani. Matur sembah nuwun menawi ngaten kula nyuwun pamit. Atur marang Kakang Semar. Nggih. Aku tak jampange saka kadohan. Ana lakon apa yang bakal dumadi ning Karang Kadempel? Wis tak dawuh. Setyaki wonten timbalan tunggunen praja. Kula mboten nderek, ora usah. Mbok kula nderek, ora usah kuwi ning tunggu praja wae. Oh iki ngestakaken dawuh. Kula nderek, ora usah. Kula ngedram sae. Ora usah, ora usah. Wis nang kono wae. Iki ngestakaken dawuh. Ayo Kakang Swawi kula nderekaken.